Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qindul udhunaini anil maharimi. Ingkang sampun menjaga pandangan mata sak pengajian. Nomor kalih menjaga lisan sak pengajian. Saniki nomor 3 hifdzul udhunaini anil maharimi. Jaga kuping loro saking napa sing diharamaken Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-ghina'u yumbitun nifaq fil qalbi kama yumbitul ma'u az-zar'a wa dzikru yumbitul iman fil qalbi kama yumbitul ma'u az-zar'a. Rawahu al-Baihaqi radhiyallahu anhu. Nabi dawuh al-ghina ngrungokno nyanyian. Ngrungokno nyanyian. Delok konser ngrungokno nyanyian. Ditambahi mripate pisan nyawang. Sing nyanyi wong wedok katokan cekak menyanyi. Bapak kula njenengan kok ngrungokno. Iku mengke badhe timbul sifat munafik di dalam jiwa. Nggih. Kaya dene banyu udan ceblok nukono wit-witan. Tapi suwalike nek ngrungokno zikir niki nukono kuwate iman di dalam hati. Kaya contone banyu udan nukono wit-witan. Ora Bapak niki dawuh Kanjeng Nabi. Ini bisa kita buktikan. Ngrungokno zikir, ngrungokno maca Quran. Kaya wingi Khol Tulungagung, ngrungokno zikir, ngrungokno selawatan. Yang hadir lebih dari 100.000. Tulungagung wingi yang hadir lebih dari 100.000. Tidak ada kekacauan, tidak ada kericuhan, boten enten rame-rame gegeran tawuran, boten enten. 100.000 lebih. Polisi boten njaga hadirin. Polisi namung ngatur dalan. Polisi mboten njaga hadirin. Tidak ada kericuhan, tidak ada tawuran, mboten enten. Kana ngrungokno zikir, ngrungokno maca Quran, timbul iman yang kuat dalam hati. Tertib sampai selesai, tidak ada kekacauan.
Soale enek ngrungokno konser. Nggih. Pengen takon polisi, amal takon polisi. Ada konser hanya sak lapangan tok. Polisi njogo nggih. Napa jenenge keamanan, menjaga lalu lintas, di samping itu menjaga pengunjung. Masuk di tengah-tengah kerumunan pengunjung itu mesti terjadi kericuan, terjadi tawuran. Niku setiap ada konser nyanyi. Mboten usah kathah nggih bukti niki bukti. Wonten muhibbin niki apane Rojabiyah. Niku sing hadir sekitar 20.000 sampai 25.000. Tidak ada kericauan. Mboten enten kekacauan. Napa? Sebab acarane maca Quran, acarane selawatan, acarane pengajian, tenang. Wonten sambung niki benjing biasane mauludan niku Jumat Legi. Karena Jumat lagi tidak ada di dalam bulan Maulud, manggene wonten Jumat Wage. Niku yang hadir enggak kurang dari 10.000. Mboten enten kekacauan nggih. Niki satu bukti. Tapi nek rina ngrungokno nyanyian, ricuh, tawuran nggih. Niki satu bukti. Sateruse Kanjeng Nabi dawuh, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-ghina'u wal-laghu. Al-ghina mendengarkan nyanyian, wal-laghu mendengarkan omongan yang tidak ada faedahnya. Omongan yang tidak ada faedahnya. Yumbitani akan menumbuhkan anifat, sifat munafik fil qalbi. Kama yumbitul ma'al asba, seperti air menumbuhkan tetumbuhan. Walladzi nafsi biadih, Nabi bersumpah demi zat di mana jiwaku di tangannya. Innal qiraata, sesungguhnya mendengarkan bacaan Al-Quran, wa dzikra mendengarkan dzikir, yumbitani menumbuhkan al-iman fi qalbi, kama yumbitul ma al-asba. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mughtabu orang yang ngerasani, wal mustami'u dan yang mendengarkan, syarikane sama saja fil ismi dalam dosanya. Ngerasani nggih, ambek ngrungokno ngerasani iku padha wae. Wengenane dalam masalah menjaga lisan pun kula aturaken beberapa dawuh Kanjeng Nabi nggih. Iyyakum wal ghibata, iyyakum hindarilah ngerasani menggunjing. Fa inna fiha salasa afatin, karena menggunjing itu bahayanya ada 3. Al-ula la yustajabu lahu du'a. Yang pertama, doanya tidak akan didengar Allah, orang mustajab. Wasaniyatu la tuqbalu lahul hasanat. Yang kedua, amalnya yang baik tidak akan diterima. Wasalisatu tazitu alaihi sayiat. Yang ketiga, amalnya yang buruk, perbuatannya yang jahat akan bertambah-tambah. Wah, niku bahayane ngerasane. Nah, kalau mendengarkan itu sama, maka berarti sama. Oh, Bapak wingi kuaturaken ngrasane ku nikmat.
manis, ngerasane ku sampai berjam-jam ku betah. Lono napa dileleti ambek iblis nganggo madu. Nabi Isa alaihissalam bertemu dengan iblis. Iblis tangan lurune gegem, sing tengen gegem, sing kiwa gegem. Ditanya oleh Nabi Isa, iblis tanganmu kok gegem, gegem apa? Sing tengen gegem madu. Kanggo apa? Kanggo ngleleti lambene wong sing ngrasani. Mane wong rasane ku manis, nggih enak. Tapi bahayanya seperti itu. Subhanallah, naudzubillah. Tukang rasane ku enggak akan diijabahi dungane. Banjur para bapak sing kiwa ku apa? Sing kiwa iku gegem awu. Kanggo apa? Tak gawe ngeraupi bocah yatim. Kesane napa bocah yatim? Kesane mboten disayang kalih tiyang. Bapak niki masalah ngrasani. Ting rasane iku ambek ngrungokno padha wae. Ben ngeten mawon nomor sekawan khifdul batni, menjaga perut anil maharim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lau shallaitum hatta takunu kal hanaya wa sumtum hatta takunu kal autar fama yanfa'ukum illa bil wara'i." Rawahu Ad-Dilami radhiyallahu anhu fi Musnadil Firdaus. Ngopi dawuh. Seandainya kamu sholat, aktif sholat, sholat lagi, gadah wiridan sholat sampai ratusan rakaat. Para sahabat biyen niku wiridan sholate ratusan rakaat. Syekh Junaid iku wiridan sholate sunat sehari semalam 1000 rakaat. Seandainya kamu sholat sampai punggungmu bungkuk seperti lengkungnya gapura, lengkung. Kamu berpuasa sampai tubuhmu merit, mengecil seperti tali. Itu sholatmu, posomu enggak berguna kalau kamu tidak meninggalkan barang yang haram. Kamu gawene. Kalau bapak nak terusé qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya panjang. Kula potong balladzi nafsu Muhammadin biyadi. Innal abda la yaqdifu luqmatal harama fi jawfi ma yataqabbalullahu minhu amala arba'ina yauman. Wa ayyuma abdin nabata lahmuhu min suhtin panaru aula bihi. Akhrajahu at-Tabarani min hadis Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Tapi dawuh demi zat di mana jiwa Muhammad di tangannya, sesungguhnya hamba yang memasukkan suapan makanan yang haram di dalam perutnya, maka Allah tidak akan menerima amalnya 40 hari. Naudzubillah, kula jangan mangan sak suap, sak emplokan, sak emplokan barang yang haram dimakan.
niku amal kula jenengan naudzubillah gak trimo 40 dina. Lho saiki nek pangan sampai sak piring ya apa? Sampai sak piring. Naudzubillah nggih, sak emplukan tok. Niku mboten badhe diterima amal 40 hari. Tak terusé siapa saja hamba Allah yang dagingnya tumbuh dari barang haram, maka besok tempatnya yang lebih utama adalah neraka. Kalau Bapak niki bahayane pangan barang haram. Lah weteng kula jenengan niku nggih ngoten, begal senengane wal kedual. Wal kedua aku senengane weteng kula sampeyan. Subhanallah. Saniki mboten kenal jenenge begal niku nggih haram. Jenenge menipu niku nggih haram. Jenenge korupsi niku nggih haram. Jenenge suap niku nggih haram. Para bapak, subhanallah. Kapan kena begal ngoten iki naudzubillah min dzalik. Para bapak, dawuh Kanjeng Nabi fanaru aula bihi. Para bapak, panganan sing gak genah niki tidak hanya berbahaya untuk dirinya, berbahaya kepada semua yang makan dari hasil perbuatannya, atau berbahaya kepada anaknya walaupun anaknya tidak ikut makan, berbahaya. Bapak, ana seorang wali niki nggih cara derajate ngoten, Sultanul Arifin, rajanya orang yang ahli makrifat, Sultanul Arifin, jenenge Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami semula niku dadi begal. Dadi begal teng daratan Suriah, Syam. Waktu itu Syam adalah menjadi pasar pembelanjaan internasional. Sampai biyen Kanjeng Nabi masih kecil pernah diajak kakeknya namanya Abdul Muthalib berbelanja teng Syam. Setelah Nabi dewasa, Kanjeng Nabi jadi karyawane Siti Khadijah, membawa dagangan dari Mekah dibawa ke Syam, mengambil dari Syam dibawa ke Mekah. Tapi usianya sudah dewasa, mendekati 25 tahun. Oh Bapak niki nggih Syam jadi pasar internasional. Nah, Abu Yazid Al-Bustami niku menguasai daratan Syam. Kalau ada orang mau belanja di Syam dibegal, atau habis belanja dibegal oleh Abu Yazid Al-Bustami. Akhirnya ada sekelompok pedagang dari Basrah mau mengambil dagangan ke Syam, ke Syria. Niku dikawal kalian Syekh Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu. Syekh Hasan Al-Basri niki murid langsung Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Sampai di daratan Syam niki ketemu ambek Abu Yazid, ya, bersama dengan rombongan begalnya.
Syekh Hasan Basri dawuh, berhenti dulu, berhenti. Itu ada Abu Yazid Al-Bustami, tak panah dulu. Bapak dipanah sampai Syekh Hasan Basri. Tidak pakai anak panah yang pakai besi niki mboten, tapi dipanah ambek ayat alam yakni lilladzina amanu antakhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Nggih. Dipanah kalih ayat alam yakni lilladzina amanu antakhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Begitu niku diwaca ambek Syekh Hasan Al Basri, maka Abu Yazid jatuh pingsan, ngeblak semaput. Akhirnya kalau Syekh Hasan Basri didekati, lajeng disadarno. Bareng sadar, akhirnya terjaga dari pingsannya, juga disadarkan hatine. Bareng sadar, singkate cerita, akhirnya dadi murid Syekh Hasan Basri. Para bapak, nggih pesene Syekh Hasan Basri, barang-barang rampasan, barang-barang begalan ini supaya dikembalikan pemiliknya. Niku mun dituruti. Badane diparingi para bapak amalan-amalan pun dilakoni. Semua apa yang dianjurkan Syekh Hasan Basri dilakoni. Dangu dados murite. Tapi ada sesuatu yang ganjel pada dirinya. Karena apa? Kalau sholat tidak merasa ladzat, wiridan beramal tidak merasa nikmat, selalu ngoten. Padahal napa sing dadi perintahe gurune dileksanakno, tapi amal ibadah ora nikmat, sholat tidak merasa ladzat. Piyambake bingung, pernah mendengar mbok menawa ada sesuatu yang dimakan oleh ibunya atau bapaknya. Akhirnya Abu Yazid niku takon teng ibuke, Bu, kula niki salat kok mboten ladzat, ibadah kok mboten nikmat, niki dos pundi? Lho, nak kok takon aku? Mbok menawi nalika pengen ngandhut kula utawi panjenengan neteki kula niku nate dahar sing boten genah, mbok menawa. Bakdane matur ngoten langsung muwun, ibune nangis. Ngapurane ya nak ya. Nalika ibu dhisin ngandhut awakmu, ibu nyidam nak, nyidam akit. Akit iku pawan kenthel. Cara sakniki insyaallah keju. Aku nyidam keju. Aku golek keju gak nemokno. Takon-takon sapa sing duwe pengen tuku gak nemokno. Suatu saat aku neng pasar, banjur aku munggah loteng. Neng loteng ana kendil nak, kendilku isine akit kebek sak kendil. Akhire tak takok-takokno sapa sing duwe akit neng kendil, ternyata gak ono sing weruh. Saking kepenginku nak mergo aku nyidam, tak cuwil mung sak pucuke driji, kanggo tombo kepengen sak pucuke driji tak pangan nak. Lah niku Bu, niku sebabe. Subhanallah,
ibune tau ngemplokake sak pucuke driji niki berpengaruh tenggene anak. Berpengaruh tenggene anak. Mulane nek konjengan gak ada anak kok nakal. Anak kok nakal, kok kurang ajar, ojo nyalano anak. Saman pikir biyen sing didhahar napa. Nggih. Sebab al-walad mir'atul walid. Anak iku pengelone wong tuwa. Pengelone wong tuwa. Mulane nek anak nakal ora oleh dianiaya, ora oleh diajar, wong tuane sing tobat. Wong tuane sing tobat. Biyen nalika iku apa sing dipangan. Nggih. Bapak, mulane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wonten kitab Ghunyah pengane dawuh nek kapane wong wedok wis mulai hamil iku aja pisan-pisan kelebon panganan sing ora halal. Aja pisan-pisan kelebonan panganan sing ora halal. Engko kapan bisa ngono anak niki diparingi dasar mbek Gusti Allah iman yang kuat yang tidak bisa diganggu oleh setan. Yang lebih utama lagi bukannya waktu hamil tapi mulai akad nikah. Mulai akad nikah maka suami jangan sekali-kali makan barang haram. Istri jangan sampai makan barang haram. Wong bapak dawuh Abdul Qadir Al-Jilani nanti kalau punya anak, anaknya punya anak turun, semuanya dijaga dari Allah dari gangguan setan. Niki masalah panganan. Mulane kula terusno aku ceritane Abu Yazid Al-Bustami. Oh bapak. Akhirnya ibu dawuh nak tak golekane wong sing duweni akid neng kendil sing tak jupuk. Wadosi sampai berhari-hari alhamdulillah ketemu. Pada mundangu niku dangu takone siapa ketika itu kira-kira tahun sekian ada di loteng kendil isinya akid. Takono alhamdulillah ketemu. Bareng ketemu jaluk halal. Pak kula nyuwun halal nalika niku kula nyuwil sak pucuke driji kanggo tombo kula nyidam. Nggih Bu mun kula halalno dihalalaken. Kondur Abu Yazid wis kono salata sing landat amal ibadah sing nikmat. Subhanallah. Barang niku kula diceritani kan Syekh Mas Duki Lasem. Nggih kula waca di dalam kitab meh padha. Ku Abu Yazid Al-Bustami ku salat sunat 2 rakaat ba'da isya niku salame subuh. Saking nikmate sembahyang. Ba'da isya salat sunat 2 rakaat. Kebetulan murite arepe sowan. Abu Yazid pas Allahu Akbar. Akhirnya didelok mbek murite. Kok suwe gak rukuk-rukuk. Otomatis sukune niku tambah begagah jinjit pisan. Janggute nempel ning dodo, mripate menteleng mengarep. Janggute nemplek dodo. Para bapak terus sampai menjelang subuh nembe rukuk yang pertama. Terus itidal sujud.
Ajeng rekat kedua niku cepet badane terus salam. Bar salam niki panggih kalih murite. Wis suwe nak, nggih sampun lumayan awit bakda Isya. Enek apa badhe tanglet masalah. Tapi sareng kula ningali panjenengan salat kok ngeten. Dadi pitaken kula niku njenengan salat kok ngoten niku dos pundi ningali napa? Anu nak, nalika aku salat mau aku gak rumangsa salat. Tapi aku rumangsa munajat ambek Gusti Allah, berdialog ambek Allah. Aku gak rumangsa salat. Niki istilahnya Syekh Abdul Qadir tarkus shalah fi shalah. Waktu salat gak rumangsa salat, dialog ambek Allah. Akhirnya aku diketono alam malakute bumi. Bumi pertama, bumi kedua, bumi ketiga sampai ketujuh. Baru aku diangkat neng langit, diwerono alam malakute langit pertama, kedua sampai ketujuh. Banjur aku dilungguhno aras. Iku sing dilungguhno ku apa? Sing mudhun ning bumi ku apa? Sing munggah ning langit iku apa? Iku jenenge latifah. Latifah ku jasad halusnya. Latifah jasad halus. Para bapak, insyaallah panjenengan nate ngalami ngoten niku. Pengen tilem teng kamar isik Joko biyen nggih. Kemulan sarung. Ngimpi rumangsane numpak sepur. Neng sepur kenalan ambek gadis. Akhirnya mudhun neng Jakarta, tekan jatan neng Taman Impian Ancol. Neng pinggir laut uber-uberan. Akhirnya gadisnya tiba mbok kurepi. Mbok kurepi terus sar. Loh, sarungmu kok keploh ku nyapa? Sarungmu kok keploh ku nyapa? Iku jeneng latifah. Nggih, sing niku latifah. Apa itu dosa? Enggak dosa. Nggih. Sing diharamno zina iku jasad kasar. Nggih. Jasad kasar. Sing diwajibno salat iku jasad kasar. Nggih. Niku latifah. Lho Bapak nek jenengan nate ndelok wayang. Nggih, ndelok wayang. Lakone Bratasena goleki banyu suci Perwetasari kayugum susuing angin. Nggih. Niku dibujuk kalian Pendeta Durna, nggih dibujuk. Maksudnya supaya mati neng laut. Akhirnya Bratasena dicokot ambek ula. Berkelahi dengan ular, gambare kathah niku Bratasena. Akhirnya Bratasena niku pingsan. Waktu pingsan metu jenenge Dewa Ruci. Dewa Ruci niki gambare persis Bratasena, cilik nggih. Cilik tapi gede. Bratasena bisa masuk di telinganya. Iku apa? Latifah. Nggih. Latifah. Nggih. Cara wong ngaji tasawuf iku jenenge latifah. Lho Bapak, latifah iki munggah sampai langit. Dan niku tengara niku enten jenenge Mbah Somadikun. Mbah Somadikun niku kabare ku wali, kabare. Mergo kabare wali kuwatah sing sowan. Sak wayah-wayahku wong sowan kuwatah. Lah wong sowan niku suguhane gak padha. Kadang ana suguhe kopi, ana suguhe teh, ana suguhe napa. Lha iku ning pawon ku gak ketok ana wong ngadang. Tapi suguhane ku seba anget kabeh.
anget kabeh. Tapi nek nemoni dayaku misuh-misuh. Misuh-misuh. Kula bapak gak tahu sare, misuh-misuh. Dayaku terus 24 jam. Mantune dadi bingung. Bapakku jarene wali, tapi kok nemoni daya kok misuh-misuh. Kok gak tahu salam, ya. Kok gak tahu ketok leh pipis, gak tahu ketok nek ngengek. Bapakku piye? Akhirnya para bapak memberanikan diri ngintip kamare. Kamare kan ten bolongane kunci diintip. Ternyata bapak iku sholat terus teng kamar. Lah sing nemoni daya ku sapa? Iku jenenge Latifah. Nggih, Latifah. Bapak Latifah. Miso-miso apa dosa ora wong Latifah. Nggih. Sing diperintah sholat, perintah poso, nglakoni dosa ku sing dilarang kan jasad kasare. Mboten Latifah. Bapak akhirnya mantu dikandani, awas loh, aja kandha wong. Nek aku sik urip aja kandha wong. Lah pengen pipis saya kok ngising kok pengen roh. Bapak. Niki saryane nganti sakniki karomah. Nggih. Nalika kula mbek Yai Sodik dijak teng ngriku. Didhawuhi mbek Yai Sodik, "Mal, Mbah Dikun mau dawuh. Terus pundi Pakde? Awakmu arepe haji, aku ya arepe haji. Tapi dhisik awakmu timbang aku." Akhirnya para bapak subhanallah tahun 81 kula haji. Pak Yai Sodik niku wau 83 nembe haji, pas persis. Itu jenenge Latifah. Nah, Abu Yazid Al-Bustami diangkat ning langit niku Latifah. Aku dilungguhno ning ngisore aras. Aku ditakoni, Abu Yazid, alam malakote bumi pertama sampai ketujuh iku apik apa ora? Nggih, sae. Langit pertama sampai ketujuh alam malakote apik mboten sae. Awakmu demen mboten? Kula mboten demen sedaya. Nggih. Awakmu saking njaluk apa? Mboten. Kula mboten nyuwun napa-napa. Rencang kula enten sing nyuwun sila teng awang-awang, enten sing nyuwun saged salat teng dhuwure banyu, enten sing nyuwun ngiset bumi, enten ingkang nyuwun ngiset waktu, enten sing nyuwun kuncine jagat. Niki sedaya disebut sampai kalih dosa. Awakmu njaluk apa? Mboten, kula mboten nyuwun. Ora ana sing mbok demeni, enten namung setunggal. Sapa? Namung panjenengan tok. Lintune kula mboten demen. Kula bapak, akhir Allah dawuh anta wali, kamu jadi kekasihku. Abu Yazid Al-Bustami iku sadurunge iku gak nikmat ibadah krana ibune nalika ngandhut iku mangan ora halal namung sak cuwil sak pucuke driji. Iki panganan para bapak. Lane kudu hati-hati. Udawe Kanjeng Nabi niku wau nggih sampai sumpah-sumpah wong kok mangan nggih sak puluhan sing haram iku amale 40 hari tidak akan diterima. Sumpah sak teruse siapapun hamba Allah yang dagingnya tumbuh dari barang haram, ikut tempatnya yang paling utama adalah neraka. Biqauli Al-Habib Al-Kutub Umar bin Abdurrahman Al-Attas nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi at-ta'atu ma'a aklil haram mislu naskhil ma bil hubrah.
Iki para bapak gawe gambaran, nggih. Gambaran contoh. Wong ibadah maring Allah tapi sing dimangan haram. Iki contone kaya nimba banyu nganggo keranjang. Lho Bapak, nimba ku timbane kudu wutuh. Nggih. Kudu wutuh, kudu rapet. Bocor mawon sak paku mawon timba niku para bapak nggih. Niki banyune gak iso sempurna. Apa maneh robek. Apa maneh keranjang. Keranjang kubraku keranjang sing biasane kanggo adah suket nggih. Nimbo nganggo keranjang motoero nggih. Sing biasane kanggo wadah suket kanggo nimbo, artinya tidak berhasil menghasilkan air. Artinya apa? Wong ibadah pengen mlebu swarga, pengen slamet neraka, tapi sing dipangan haram. Dadi contone kaya wong nimba banyu nganggo keranjang. Maka berarti nggak akan berhasil. Niki jenenge wong sing kena begal gautane dhewe. Nggih, begal gautane dhewe sing jenenge gauta weteng. Ibnu Ruslan nggih dawuh wonten kitab Zubat wa ta'atun mimman haraman yaqulu mislul bina'i fauqa maujin yuja'alu. Ngabuktine wong sing mangan barang haram iku gambarane kaya mbangun omah. Tapi bangune gak nenggone tanah, bangune di atas gelombang lautan. Maka berarti artinya tidak akan berhasil. Oh, bangun nenggone tanah mawon kudu disetros. Bar ngoten duwe cakar ayam, nggih para bapak, angge beton neser. Niku mawon kadang-kadang sik roboh. Lah niki bangun bangunan kok neng gelombang lautan, maka berarti nggak akan berhasil. Gambarane wong sing mangan barang haram. Para bapak, enten barang niku sak temene haram, tapi gak ngerti. Sak temene haram, tapi gak ngerti. Niki masih berpengaruh. Walaupun secara syariat enggak dosa, tapi masih berpengaruh kepada jiwa. Oh bapak, kalau biyen neng Lasem duwe kanca jenenge Syaibani. Syaibani niku saking Magelang. Poso mawon. Nek dalu mboten nate sare. Mboten nate sare dalu. Poso mawon. Diparingi ilmu ladune mbek Gusti Allah. Nek nulis kitab niku tanpa mikir, tangane kaya mlaku dhewe. Iki bendinten ku ngarang kitab mawon piyambake kaya mlaku dhewe. Nggih. Saking poso nek bengi mboten nate sare. Suatu saat piyambake ku dijak kancane seje kamar. Dijak mangan telo, singkong, pohong. Niku sak lengser niku nggih pohong, singkong. Ayo kanca-kanca ku mangan singkong enak. Padha mangan singkong. Terus jenenge Saiban niku tumut mangan, nggih. Para bapak, subhanallah, naudzubillah, langsung ilmu ladune ilang. Ilmu ladunnya hilang, wis gak iso ngarang meneh. Padahal gak weruh. Nggih, tunggale niku Abu Yazid niku, ibune mangan kon gak weruh ya, Pak. Niku berpengaruh.
Akhirnya piyambake nangis mawon, ilmu ladunine ilang. Ku namanya walaupun cara hukum tidak haram mergo gak weruh. Akhirnya takon, Kang, sampean ngajak mangan tilokong di nyolong. Bapak, telone nyolong. Nah, niki pengaruh daripada makanan. Ibrahim bin Adham niku tiang saking Khorasan. Khorasan itu satu kabupaten dan sing daerah Iran, daerah Iran. Oh Bapak, Iran itu ada kabupaten namanya Baidho. Niku sing jenenge Qadi al-Baidawi, iku dari Baidho. Nuh bin Maryam al-Marawi, ada kabupaten namanya Muru, ada lagi Khorasan. Ki Ibrahim bin Adham ku saking Khorasan. Bapak ceritane panjang, sing kula critakno niki. Ibrahim bin Adham niku senengane neng Mekah mawon, neng Mekah. Mboten nate dahar kecuali dari hasil keringatnya sendiri. Padahal niki pangeran, anak seorang raja. Kerajaannya ditinggal, bandane ditinggal, piyambake terus lelono. Kapane teng Mekah, mendel teng Mekah. Niku diparingi kancane banyu Zam-zam. Dikongkon ngunjuk, moh, aku moh. Seandainya aku punya timba sendiri, aku mau minum. Nah, iku timbane wis dipasang. Gak ngerti ku timba apa. Niku pun boten purun ngunjuk. Seandainya aku punya timba sendiri, aku minum Zam-zam. Mulane piyambake nek dahar, nek ngunjuk harus dari keringat sendiri. Kalau tidak mboten purun. Mulane hebatnya beliau niku bendino amale diangkat neng langit. Setiap berdoa langsung mustajab, Niki Ibrahim bin Adham. Suatu saat pengen ibadah teng Qubatus Sohro. Qubatus Sohro niku kubah, suatu bangunan enten kubahe. Sohro ku watu gede. Kulo niku gadah gambare Sohro. Niki Sohro niku biyen watu gede yang menjadi pijaan malaikat Jibril ambek Kanjeng Nabi badhe Mi'raj. Niki teng Palestina, teng Baitul Muqaddas. Watu gede niku kangge pijakan Kanjeng Nabi mbek Jibril naik ke langit Mi'raj. Nah, Sohro niku katut melu. Ambek malaikat Jibril gak bareng, kowe watu kok melu balik. Watu niki balik tapi purik. Purike watu niki mboten purun nemprek lemah sampai sakniki. Nggih. Radi sukane fotone dipaken figura. Dadi enek benggang, ambek lantai niku benggang sampai sakniki. Niku jenenge Sohro. Bangunane diparingi kubah jenenge Qubatus Sohro. Bapak ibadah teng mriku niku mustajabah. Nek ndonga teng mriku mustajab. Mulane Ibrahim bin Adham dari Mekah pengen berjalan kaki teng Baitul Muqaddas, pengen ibadah teng Qubatus Sohro. Kangge sangune berjalan untuk bekalnya tuku kurma. Enten wong tuwek dagang kurma asongan.
disunggi ngoten. Piyambake tumbas. Bareng tumbas kurma para bapak diduwiti kurma dibungkus. Pun sing dodo terus kesah. Ketika akan melangkah, Ibrahim bin Adham memandang ke bawah. Ternyata ada 2 butir kurma sing tercicir. 2 butir kurma sing tercicir. Ibrahim bin Adham menduga, nah niki menduga bahwa 2 butir kurma itu termasuk kurma yang sudah dibayar, yang sudah dibayar. Akhirnya dipendet, didahar, berjalan kaki sampai dumugi Baitul Muqaddas teng Qubatis Shahra. Qubatis Shahra niku para bapak nek awan kanggo ibadah manusia. Tapi kalau dalu manusia dikongkon metu kabeh. Mergo kanggo ibadah malaikat. Dadi nek mun bakdo asar diusir kabeh kongkon metu. Mangke dalu mengke kanggo panggonane malaikat padha ibadah teng mriku. Bapak Ibrahim bin Adham mulai dari siang teng mriku. Bakdo asar kabeh-kabeh kongkon metu ambek juru kunci. Dilalah Ibrahim bin Adham niku selamat mboten katut dikongkon metu. Jadi tetep teng jero. Mulai bakda maghrib malaikat padha mudhun iku pirsa. Malaikat padha mudhun. Malaikat bejo, loh ini masih ada manusia. Malaikat yang lain berkata, itulah orang Khurasan yang terkenal, di mana doanya setiap hari dijabai oleh Allah, ibadahnya setiap hari diangkat ke langit. Itu namanya Ibrahim bin Adham. Tapi pada tahun ini ngatakan begitu, iku amalnya masih ditangguhkan, belum diangkat ke langit. Doanya masih ditangguhkan, belum diijabai. Apa sebabnya? Malaikat yang satu tanya, karena makan 2 butir kurma yang belum jelas halalnya. Makan 2 butir kurma yang belum jelas halalnya. Iki ndadekno amale gak diangkat, dungane gak diterima. Begitu mendengar suara malaikat sujud semaput, Ibrahim bin Adham bakdane sadar, balik teng Mekah berjalan kaki, hanya minta halal 2 kurma sing dipangan. Sampai dumugi Mekah enten bakul asongan anak muda. Terus Ibrahim bin Adham takon, nah tahun kemarin saya di sini memberi kurma, orang tua yang jualan kurma itu sekarang mana nak? Itu bapak saya sudah meninggal, sekarang ganti saya. Loh, maksud bapak gimana? Saya dulu tahun itu saya beli kurma, setelah saya bayar kurma dibungkus, ada 2 butir yang tercicir. Itu saya menduga sudah termasuk yang saya bayar. Ternyata itu bukan, tidak termasuk yang saya bayar. Makanya saya akan minta halal. Loh Pak, kalau begitu itu termasuk barang warisan. Termasuk barang warisan. Loh, ahli warisnya siapa? 3 orang, ibu saya dan Mbak Yu saya. Pak, kalau bagian saya halalkan, mung kurma loro tok. Bagian saya halalkan.
Lah ibu dengan Mbak Yumu di mana? Di rumah. Mari saya antar. Akhirnya para bapak dengeriku minta halal, dihalal no. Hanya 2 kurma. Iku termasuk harta peninggalan, iku warisan. Mane kula njenengan sing hati-hati warisan niku. Warisan sing hati-hati. Di peninggalan itu termasuk warisan. Itu hanya 2 butir kurma. Ba'dane dihalal no balik jalan kaki lagi ke Baitul Muqaddas, masuk tengene nggih Qubatus Shahra. Bareng dalu pedok malaikat, ini orangnya dulu. Iya. Sekarang gimana? Sekarang amalnya sudah diangkat ke langit. Doanya sudah mustajab. Kenapa? Sudah minta halal 2 kurma yang dimakan. Wah ya Allah. Jadi mulane kula aturaken gauta pituku begal kabeh. Nggih, begal. Aja sampai kuping diumbar ngrungokno barang sing dilarang. Aja sampai weteng diumbar sembarang makanan dimasukkan, jangan hati-hati. Padahal Ibrahim bin Adam niku menduga itu kurma yang sudah dibayar, ternyata bukan. Okay. Bapak ini masih berpengaruh, amal tidak diangkat, doa tidak mustajab. Bapak okay. Niki sing nomor 4 menjaga perut. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani rabbi bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani rabbi bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin.
Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardut ilayya inda hajati ilaihi fala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.